pisah kabeh aku balikan karo mantanku. Iki. Karo jane mripatku wis tumbuh. Karo wong ayu. Sawer. Aku penak-penak timbang duwe bojo iki yo bali karo Mbah Mi aku. Mbah Mi sapa? Mbah Mi. Sing karo ki awakmu. Apa kok? Wong nek ate rabi iki ndelok babat bibit ambek bobote. Lah bojomu kudu tambah cangkring magorene. Bapak di mana tempatku di sini. Aman. Bojoku lho. Ben digoroyon pakai tinggu nak mulai dalam rumah kanji. Kon ngerti kakak? Lon, wong iki kok balikan karo kene, wong gedami cici. Wes gak usah rame, diselesaikan dene tak solusine sing apik ya opo. Aja ade rame-rame. Lah bare ora usah kandhani sing kena berdua anak. Siapa mamadan piadu? Alex ini kan lagi. Oh, piadu udah kono sih. Waduh. Mana dengan tambahin Pak? Aku rek duwe bojo koyo ngene kudu-kudu ngopi. Tak wis duwe aku. Ya usah. Awakmu wis sebagai mame keluarga. Pimpinan keluarga itu sing iki maneh. Bojomu ngomong geger tambah mbok sotek karo aku dhewe. Iku penggawean. Penggawean jeneng ngincen jajan sik model. Jajan sik model. Aman. Apa? Tolongin aku. Aku tolongin. Baru aku. Aku mana? Tunggu. Kerja sama. Ya wis kadung mantel wong. Wong wedok aja digarahi nek menunggu niku gak ono ajare. Wis dijake kejaran. Aku ayo lah. Karena aku dhuwure diarani ngene suwe ki opo? Oke, masih bersama seni jalanan asli dari Mojokerto. Nah, aku mau buka peluk jalanan itu dong. Aku jalan goblok. Iya, nek kasihan ning masyarakat ini. Siaran jambu. Late kan? Late. Ayo bareng. Rambutnya dirempet sedikit dulu mas Rika.
Tapi kok ini lo kayak belum mobil banyu teh ya.
Kon iku ngombe ning jalanan tak jange mati anakmu. Lah itu jalan ngombe iku. Lah kok mbok kuwi ngombe jalan kita harus kesurupan. Sing mlebu nang jero ning barang gak kenal. Dadi masih ada mesti ate sing nyale ngene. Ya yo kok goblok ya. Ngombe ono terus ngono lho. Ah, ya, wis ngombe ya. Terus matamu. Aku malu Bruce, mas laku wae kare Bruce mlebu ake apa jemut terus kok gecek. Ya Allah, bingung iki apa sih? Oh, bener terus ngono lho. Dadi aku goblok kita balik. Kan iso ngono. Oh, bener terus. Thank you.